Iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka. Dewantaka. Ya Dewa Buddha, ya Dewa Buddha. Jarene aja murungke perang Bratayuda. Ya ngono, heeh. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing ngutang bakale nyaur, sapa sing nyilih bakale ngulihake, sapa sing nandur bakale ngunduh. Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora dikeparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku emoh nek kon nyaur utang. Ah, Bagong kuwi aja meksa ya, Bagong. Wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Kowe ya tunggalane, Dur. Loh, ora basa tuwa aku mbane kowe. Ora nek kuwalat. Kowe ya tunggalane, ngaku-ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakoni siswa karo Ndara Janaka. Ning kowe modele guru sing tegel nyengsarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Ning kowe bungah nek murid-muridmu dadi korban ing negara Ngastina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Bos, Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Al-Fatihah Pujuk Ki Seno Nugroho. Bismillah. Paman Aryo, punten dawuh nggih. Nembe dipun raosi. Malah anak-anakipun sampun sami sowan negari Ngastina. Kutuk marani sunduk. Menika tembung ingkang pantes kagem Petruk kalian Bagong. Teka dinten sakmangke sowan wonten negari Ngastina. Monggo ngger katimbalan. Gong, awake dhewe sowan kok ngerti-ngerti Patih Sengkuni wis ngendika kutuk marani sunduk. Rasah wedi, Tru. Diutus bapak iki sing tetek atine, sing madhep mantep rasane, rasah ngrungokke suarane Patih Sengkuni. Wis gek matur apa perlune? Ya, siap-siap ya, Le. Oke. Petro, wonten dawuh sinuwun. Slamet tekamu. Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Bagong, nun. Slamet tekamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng bekti kula katur. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Petruk slamet tekaku. Wilujeng Gusti Patih ajeng nyuwun priksa werdinipun kutuk marani sunduk menika menapa? Iki mau ming tembung sing ora ana tegese. Mboten kangge kula to? Ora Petruk, syukur. Nek kangge kula niku karuane sisan le ngurus. Ana kula niku panakawan sowan ora duwe niat apa-apa kok wis dunekke kutuk marani sunduk. Bekti kula katur kena Patih. Iya iya Petruk ndak tampa. Njaluk ngapura ya aku ki mau ming kaya wong nglindur. Leh ku omong ora sengaja. Nggih, upama ana artine mangartekke sisan karuane kula le ngrasake. Ora kok Petruk prayogakno. Panakawan Bagong padha rareja sak praptamu. Sampeyan ngaku mboten apa artine sunduk marani kutuk? Kuwalik, Gong. Hah? Kuwalik. Padha wae wong padha disunduk kok. Heeh. Ora Bagong ora ana apa-apa. Nek ana apa-apa bloko sisan rek ana pasti mboten napa-napa. Lha niki Petruk karo Bagong niku wis kulina krungu swara sing medeni niku wis kulina. Ngungkuli kutuk marani sunduk kula wis kulina. Dadi nek sampeyan omong kaya ngoten niku ora iso merdekke mang tutup-tutupi. Titenono kowe. Lho lho lho. Malah ngancam karo aku. Ora ngancam ing titenono kok. Ngancam iki nak kaya aku wani-wani ya ya, Truk. Ha iya. Petruk kantong bolong padha raja samraptamu. Pangestunipun Panembahan Durna wilujeng bekti kula kunjung nggih Panembahan. Oh iya iya tak tampa. Pangestuku tampanana, Petruk. Kula pundi nggo jimat paripi ndayaran ing kasantosan. Ponakan Bagong padha raja samraptamu. Pangestunipun Panembahan Durna wilujeng bekti kula kunjung. Tak tampa, Bagong. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Petruk. Ndara Werkudara, yo. Slamet tekamu. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Yo, pangestu tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat. Bagong Padhararja. Ndara Werkudara? Iya, Bagong. Kok teng mriki? Salah kamar sampean. Salah perkara piye? Ha kudune sampean iku nek lenggah niku ya ning negara Ngamarta kok. Sak gedhagane iki Ndara Werkudara kok lenggah teng negara Ngastina. Wah. Pancen niatku sowan ana ing negara Ngastina. Mula aja nganti kaget yen dina iki aku sowan ana negara Ngastina. Nggih, nggih matur sembah nuwun. Iya. Petruk padha kanthi raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk. Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ndak tampa. Prayogakno Bagong. Nun inggih sanggeng tanggan kami dadosaken jimat. Petruk, dalem ana wigati apa? Murugake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ing karempit. Kepareng matur sanipun Sun Prabu pun Duryudana menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami ora dadi ngopo Petruk matur sembah nuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar. Bapak Semar nampi pangendikanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma tumuli utusan kaliyan kula. Lah sejarahipun ngeten. Nalika semanten kula menika karo Bapak Semar pancen ajeng ngasok bulu bekti glondong pengareng-areng ngaturake dharma bekti kula dhateng punden kula para Pandhawa. Nanging sareng kula mlebet kedhaton negari Ngamarta kaget. Wonten ing mriku namung lenggah Sinuwun Puntadewa kaliyan ndara kula Nekula Sedewa. Malah pasuryanipun ndara Puntadewa niku wah kaya piyai sing susah banget nika. Tumuli bapak matur kaliyan ndara Puntadewa, "Sinuwun enten apa kok penggalipun susah? Pandhawa kok mboten jangkep niku sami tindak pundi?" Ngoten niku ngendikane bapak. Ndara Puntadewa nalika semanten tumuli paring pangandikan, mboten ketang pedhot-pedhot ngendikanipun Ndara Puntadewa mergi susah penggalihipun. Paring pangandikan nek Ndara Werkudara kali Ndara Janaka menika sakmangke mboten lenggah wonten ing kasatriyan, malah mboten sowan wonten negari Ngamarta, tilar dhateng kewajibanipun kasatriyan sami lenggah wonten negari Ngastina. Kawontenan kados mekaten menika bapak kaget. Lho, lah Ngastina enten apa sinuwun? Ndara Puntadewa nggih paring pangandikan jarene Suwita karo pendhita anyar katon sing padha lenggah ing negara Ngastina sing lagi wae minangka sumitraning Sinuwun Prabu Duryudana. Ha, terus bapak wong golek ngelmu niku kudu dititeni jero cetheking guru. Ngelmune guru niku kudu dititeni. Ora saben pendhita disuwitani, ora saben brahmana disuwitani. Ya nek brahmana niku pancen duwe ngelmu sing jero, pancen duwe ngelmu sing migunani tumraping gesangipun Ndara Werkudara lan Janaka. Kula pitados wong gayuh ngelmu niku ora kok winates umur niku mboten. Ning waton pikirane isih jalan, tangane isih iso kumrembyah, sikile isih iso jumangkah. Wong niku diwajibake gayuh ngelmu sak oke-okehe. Ning ra ya sesa-sesa sing digayuh, tegese sesa-sesa sing disuwitani. Ngelmune niku migunani napa mboten? Napa ngelmu niku nang ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur sing mboten enten manfaatipun. Terus Ndara Puntadewa paring pangandikan, terus aku kudu piye Semar? Adhiku sakloron kae pancen wewatekane angel nek dilukke, nek wis duwe karep pancen ya ora iso dindakake. Terus bapane Semar ndangu kali kula, kali Gareng kali Bagong. Pun sampean mboten usah kuwatir. Gareng Petruk Bagong saiki kowe sowana ning Ngastina. Sowana ning Ngastina nyatake apa pancen Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lenggah ning kono. Ning lenggah ning kono aturana supaya kondur. Ya bener wong meguru kuwi becik, wong meguru niku apik. Ning aja ninggal marang kewajiban kasatriyan. Mongko Ndara Werkudara kali Ndara Janaka niku nek pun kesah utawa pun tindak saking negari niku ora kondur nginep. Lah niku lho eleke teng riku niku. Mesake anak bojone kok njur nginep ora. Mula Ndara Werkudara gandheng sakmangke sampun kula sumerepi lenggah wonten ing mriki, Ndara Janaka sampun lenggah wonten ing mriki. Dinten samangke kula nyuwuni dipalilahipun Sinuwun Prabu ing Ngastina badhe kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Pun cekap semanten atur kula. Nek diparingake matur nuwun, nek mboten kalimat selanjutnya kula pasrahaken dhateng Bagong. Ayo Gong, eh? Ayo genti kowe. Nek Ndara Werkudara diparingke kula, kula dherekaken kondur dipikantukaken, pikantukaken utawi dipun paringi palilah matur sembah nuwun. Ning nek sampean sinuwun Prabu pun anu sapa sapa Duryudana. Lali ya aku, lali-lali. Sinuwun Prabu Duryudana mboten maringaken Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Kula aturi jaga ajang sing jero. Kok ajang? Kata-katane jagang sing jero, jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula wis diparingi Purbawasesa karo Bapak Semar. Petruk Gareng Bagong ora iso mboyong Ndara Werkudara bali nang negara Ngamarta, mulih tak kethok gulumu. Niki le berat teng mriki niki. Mula mbangane kula teng omah niku dikethok kalih bapak, moko bapak niku nek ngethok gulune anak-anake mesti nganggo bendo sing ora landhep. Dadi ming suwi ini kok ngak ngak ngak, wah lara banget. Nek landhepe karuane tel ngoten malah terus ora ngrasake. Ha nek ora landhep, le tatu mboko sithik niku perih banget. Pun kula niati kalih Petruk. Remuk kasawerna putung sumangga kabandemna. Kula mboten ajrih nyawang Senopati negara Ngastina. Rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun paman? Saenipun dipun paringaken kemawon nggih. Nek nganti Ngastina diamuk Panakawan niku nggilani. Mesti nggilani, aku iki nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ngastina pesing? Ayo. Wis, aja nganti coba-coba ya, Tru. Heeh. Sinuwun sewu janjane niku sinuwun utawa Ndara Werkudara Ndara Janaka jane rawuh mriki niku wigatine Suwita karo Pendhita Anyar Katon. Pendhita enggal. Ya, sinten? Begawan Dewantaka. We e e e e. Begawan Dewantaka bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Pandhawa lan Kurawa bakal rukun ana negara Ngastina Petruk. Waduh. Gong, eh? Begawan Dewantaka arep murungke Bratayuda. Eh aja. Lho, kok aja piye? Brata ben wuda wae. Bratayuda, Bratawuda. Oh, kupinge. Oh, Bratayuda to, Bratayuda. Ngono. Sapa kowe? Pendhita anyar katon jenenge Dewantaka. Sajake wonge sing ning ngarepe Durna kuwi, Tru. Mburiku persis. Heeh. Kuwi pendhita kuwi ketoke. Ketoke rong suwe le dadi pendhita iki. Heeh, ketok. Ya wis ning wis ben piye ngendikane Sunan Prabu Duryudana bapa Penemban. Ana dawuh apa? Menika atmajanipun Semar malah sampun sami sowan mriki badhe amboyong Werkudara kaliyan pun Janaka. Dipun suwun wangsul dhateng negari Ngamarta bapa Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang. Susu angin ngendi nggone ing hong. Apa kowe sing jeneng Petruk Kantong Bolong? Nggih. Sampeyan sapa, Mbah? Yen kowe takon karo aku, aku Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha. Aku guruning Kurawa, gurune Anyar Werkudara karo Janaka Petruk. Kowe lah dalah iki apa, Gong? Sing marai Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja. Kerem nggone kincep ngelmu karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nggih, dipun tepungaken kula Petruk. Wigatimu sampun marambah makaping-kaping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Yen Werkudara Janaka ora tak keparengake kundur sirmu piye? Oh, kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa lho, Mbah. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa, wonten dasar kula niku bener. Dasar kula niku bener pun niku mbok arep aja kok menungso. Dewa medhun kowe kula ora wedi, yakin niku. Dadi nek upama sampeyan mepalangi karepe Petruk mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, oh nuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan. Kowe derajatmu ming ngaceplik, derajatmu ming panakawan, kowe iki ming kawula, kowe iki ming kere. Kula nuwun pangapunten. Arepa kere kaya ngoten, arepa pawula kaya ngoten, kula nyuwun pangapunten. Ning kula teng negara Ngamarta niku disunggi-sunggi, kula teng negara Ngamarta niku disungga-sungga. Nek ana sing ngarani kula niku mung kere, paling-paling wong Ngastina sing ngarani kere, merga wong Ngastina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong. Pun saniki ngeten mawon. Kula nyuwun Ndara Werkudara Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi. Lho. Seksi? Iya. Sinten sing ngajeng pegatan? Lho lho. Seksi wurunging perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. We e e e e. Sing ajeng murungke sinten? Sing arep murungke aku Petruk. Merga Bratayuda kuwi perang, kuwi wengis aja nganti kelakon. Pandhawa lan Kurawa kudu manjing manunggal marang negara Ngastina. Perang Bratayuda Jaya Binangun batal utawa gagal ora kelakon. We gong perang Bratayuda arep digagal karo penemban Dewa Dewantaka Dewa Buddha. Nek aku sing genti omong, Truk. Ya. Ndak mung kaya wayang mati aku. Ora entuk omong, mundur kowe. Ya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah kok ora gawe perkara. Ke belakang. Ya. Ora ngawur le omongan. Sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka. Dewantaka. Ya Dewa Buddha, ya Dewa Buddha. Jarene ajeng murungke perang Bratayuda. Ya ngono, heeh. Iya pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kerene iki menang sapa? Oh, lole, ora usah lole-lole. Iki lagi omongan penting lola-lole. Oh, aku ki mung ngalem karo kowe kok, bak ora usah dalem. Ndak malah ngelmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji Bratayuda, loro Baratayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ya ta? Ah, pendhita goblok. Werdine piye? Branta, Branta Yasmara. Yuda ki perang, perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Brantayuda, Baratayuda, Barata wis ngarani yuda perang. Perange Trah Prabu Barata. Iki turune Trah Prabu Barata kabeh. Bratayuda, brata laku yuda perang. Perang sing nganggo tatanan, ora ampyak awur-awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing ngutang bakale nyaur, sapa sing nyilih bakale ngulihake, sapa sing nandur bakale ngunduh. Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora dikeparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku emoh nek kon nyaur utang. Emoh aku nek kon ngulihke sing tak silih. Wong edan ora. Lah terus karepmu mula Bratayuda ora iso diselaki, kudu kelakon, Mbah. Sampeyan ajeng murungake Bratayuda ki nun sewu. Bratayuda ki sing duwe gawe jagat, sing duwe gawe dewa. Apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye? Apa piye? Ora macem-macem kowe. Dumeh pendhita tuwa kok apa-apa arep diwurungke, apa-apa arep diwurungke. Manusia macam apa kamu? Sampenake dhewe ora. Wase ringkese ngrembug. Bangane iki selak wengi. Ndara Werkudara karo Ndara Janaka tak gawa. Kowe kena nggawa ndaramu Werkudara lan Janaka waton iso nglangkahi kuwandaning Dewantaka. Abo, abo, semono kok aku penemban. Kowe iso tetep mempertahankan. Wah. Kata-katane campur aduk. Wis ben. Kowe tetep iso mempertahankan Ndara Werkudara karo Ndara Janaka mapane negara Ngastina. Ning waton kowe iso nglangkahi kuwandane Petruk. Hei, hei. Gong. Piye to karepe kuwi? Ora apa-apa, sing mati kowe sik. Moh. Kowe sik engko gek aku. Moh, moh, moh. Kowe iki nantang kok njur kancane sing dienggo sayembara ora. Iso nglangkahi kuwandane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku, pancen kepara nyata. Nang ngendi papane wong neter kadigdayan? Nang Mblabar Waja Janget Cinencang. Nang alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekke. Kowe kena nggawa Ndara Werkudara lenggane negara Ngastina. Nek wis gilang-gilang kuwandane Bagong, welah dalah. Nggugu karepe dhewe ora metu njaba kene marganing patimu. Piye? Ora metu njaba kene marganing pati. Ayo tak tandingi sak krijamu mrembah. Lha iki piye ta cah iki? Mau wis tantang-tantangan mlayu metu kok bali mrene meneh. Ha kuwi nandhake nek pendhitamu iki pendhita goblok. Wong aku mlayu terus ming gondelan cagak balik meneh sit ngono. Pendhitamu bablas cetha nek pendhitamu iki pendhita sing ora awas paningale. Nggih, wadah. Nggugu karepe dhewe. Bagong, nun. Gandeng pendhitanipun mboten wonten niki kula matur kalih panjenengan. Kula njaluk Ndara Werkudara kondur mesake Kang Raka Ndara Puntadewa. Tarena dhewe karo Werkudara. Gus, owo. Kondur ga? Aku urung bakal bali. Mesake Kang Raka Ndara Puntadewa lho, pendak dinten nangis. Pendak dinten medal luwe muwun lenggah ming dineng-nengi karo Ndara Nekula Sedewa. Napa sampean ora mesakane Ndara Puntadewa? Puntadewa wis gerang kok nangis. Wah, tak ngrampungke perkaraku ning Ngastina dhisik. Gegayuhanku men tekan dhisik. Gegayuhan apa? Rukun karo Kurawa. Sampeyan napa mboten apal? Sampeyan mata napa mboten kulina? Lelakon ngenten iki rak wis bola-bali to. Pendak Ngastina ana pendhita, sampeyan diaturi rawuh, ngakune arep diwurungke Bratayuda, ngakune arep didadekke siji kalih Ngastina. Ning nyatane pripun? Ming ajeng dikrenah cintrakane ndara-ndara kula, ming ajeng dikrenah sedane ndara-ndara kula. Kok sampeyan isih percaya to? Mangsawang to? Niki rak rupa-rupa ngapusi to niki. Niki rupa-rupa penjilat. Kok sampeyan kok percaya? Gus, ngendikane Bagong niku bener lho. Pun bungung salwangsul sampeyan digawe kaya ngeten, kok ya ora kapok-kapok. Petro, lelakon biyen ora padha karo saiki. Lelakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek Kurawa niku mesti padha. Nganti susah aku ngandani sampeyan. Kula niku panakawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembating catur. Mula sampeyan ndhahar atur kula mboten. Sesuk nek rampung nggonku bali. Saiki sesuk aku durung gelem bali. Ah, Bagong kowe aja meksa ya, Bagong. Wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Kowe ya tunggalane, Dur. Lho, ora basa tuwa aku mane kowe. Ora nek kuwalat. Kowe ya tunggalane, ngaku-ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakoni siswa karo Ndara Janaka. Ning kowe modele guru sing tegel nyengsarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Ning kowe bungah nek murid-muridmu dadi korban ing negara Ngastina. Mung merga kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Bus, Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Gong sabar gong. Aku nek ngene iki ora kena di. Aku gelem lerem nek diliwetke. Oh. Nek kraton kok diliwetke ya ora ana ora. Wis, pun sampean mboten purun kondur? Ora. Nek sampean mboten purun kondur, nyun ngapunten lho, nek karo Petruk gawe geger ning negara Ngastina. Bodhono kados pundi? Nuwun sewu, Ngger. Perkawis menika menawi namung Kurawa ingkang badhe mambengi keparingipun Ala Gareng menapa dene Petruk menapa dene Bagong tartemtu mboten badhe wonten kerampunganipun. Lajeng samangke Werkudara kaliyan Janaka ingkang dipunutus supados ngunduraken Petruk kaliyan Bagong. Menawi kaliyan Werkudara Janaka tartemtu panakawan menika mboten badhe wantun. Dimas Werkudara, Duryudana kakang kuwi Janaka wonten timbalan ndak dawuhi ngundurke panakawan. Aja nganti gawe geger sarta aja nganti gawe srana nggone bakal bapa Panembahan Dewantaka murungake Bratayuda iki mengko gagal merga panakawan. Yo ngestake dawuh. Inggih Koko Prabu ngestakaken dawuh. Paman Arya wonten timbalan budal napa para sata Kurawa kinen ngunduraken panakawan. Inggih ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Arya. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Salsa kundura daton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadheraken sanggaring Purban Cekti manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingkang sampun ngampil upacaraning Prabon. Kawis tingal saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candrane Sang Sri Naranata. Oh, gong dadi tenan iki. Penembahan Dewantaka Dewa Buddha sajake pancen yo nesu tenan. Rasa semelang, Tru. Paling pol Kurawa sing dijoke, ha to? Heeh. Sawah dhewe wis didhawuhi karo Bapak Semar nek Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundur negara Ngamarta, Petruk Gareng Bagong tak pasrahi Purbawasesa. Mangsa bara nggone mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ha piye meneh? Nyatane Ndara Werkudara ya ora kersa tenan, nek ora dipeksa. Ning iki kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ora masalah diajepi. Kalah cacak menang cacak nek mungsuh Salta Kurawa ora usah wedi, Tru. Ha iya. Aku ya ora miris kok. Ya ming sak sing tak gumuni kok sing nyambut gawe ming kowe karo aku. Gareng nendi coba pitungan. Aja tok arep-arep, Gareng ki matane kera, sikile becik, tangane cekot. Kae ki rasah dijak gelut, wis kae penggembira wae. Ngono ya. Heeh. Sing temandang kowe karo aku. Ya, wis manut pokoke aku ming karo manit karo kowe engko nek nganti ade bali ora bareng karo Ndara Werkudara, ora bareng karo Ndara Janaka, mesti ya bapak nesu. Monggo bapak ki nek duka kaya ngono kae, ora tau nyrengeni, ora tau nggetak, ora tau paring pangandikan sing akeh-akeh. Ning ming meneng wae. Monggo ya ora pasuryane utawa pasuryane bapak ki ora kok nesu, ora kok mencereng ki ora. Biasa ning atine mesti kagol, atine mesti kogelan atine. Ha iya. Monggo nek wis kebacut cacat atine bapak ki angel. Ha iya. Arep anake dhewe nek wis gawe gelo atine wong tuwa ki rasane bapak ya gelo, awake dhewe ya rasane gelo. Awake dhewe iki anak supaya iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, Truk. Ha iya, wis tata-tata wae le. Sapa sing ketok, sapa sing arep pepalangi awake dhewe mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Wis tak niati tenan. Wis, aku ya wis arep niat tenan pokoke. Aku melu kowe, nek kowe niat, aku niat, nek kowe kendho, aku kendho. Nek kowe wani karo Kurawa, dirampungi wong loro, Tru. Iya. Ning kono 100 e. Ha terus? Ah dhewe wong loro iki. Wong wani rasa hitung-hitungan cacah. Wani-wani, ngono wae rasa ndadak hitung-hitungan cacah. Ya nek kono le maju mboko siji nek bareng. Ayo. Modar tenan anake dhewe. Mati diwujuti, Gong. Mati mbelani bapak, mati mbelani kautaman ki tumrap aku mati utama. Mati utama ki lawanging swarga dibuka. Langsung mlebu swarga. Kuwi sing ngomong sapa? Kau tak takon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa? Lho, kuwi pancen wis ana. Mati nglabuhi kabecikan, mati nglabuhi bener, mati nglabuhi wong tuwa, mati nglabuhi negara kuwi cinadang swarga. Oh, nek cara aku ngono. Monggo tumrap aku ki dhewe iki nglabuhi bebener. Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundure negara Ngamarta iki. Perkarane ora kok ming cilik lho, Gong, ning gedhe. Iki bakal dadi perkara gedhe. Mula awak dhewe mbalekke Ndara Werkudara Ndara Janaka ning negara Ngamarta iki tumrap awak dhewe kuwi lelabuhan sing utama. Oke. Ya. Wis dinteni kene. Sing gelut pertama kowe aku. Aku manut, kowe manut. Siap, mengkari sapa sing siap kuwi sing temandang. Ya. Engko nek ana sing tekan kene, aku sing ngomongan, sing gelut kowe. Lho. Engko bar kowe aku urut ngono lho, ora bareng-bareng ndak rancu. Oh iya. Tegese engko sing ngomongan kowe, sing nandangi aku. Heeh. Ya, manut wae. Lah kalo, kalo Gong, wis. Wah. Wah, lah wis akeh banget sing gruduk bleduke kaya ngono kae. Endi? Ayo apa? Wah, Sata Kurawa, Truk. Heeh. Ngarep dhewe Sengkuni, tatahi nang kene. Tatahi nang kene kok. Wih, ladalah ora pangling Bagong sajake wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho lho Kose. Aku ki patih kowe ming kere kok ora basa karo aku. Ming arep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene rak ming arep nyekel aku to? Ming arep nyekel Petruk to? Ha ta ketara kowe ngetake para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora buta basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wit biyen. Ket biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggep Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora, ya mung aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting patih karo kawula cilik. Aku anane mung wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip kuwi sing dinteni apa ta ni? Wong urip kuwi sing dinteni modar. Kuwi mung kari antri, ngono tak omongi. Mung kari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro menungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip, sing gawe urip Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Iso uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa, berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning iso uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora usah kokean omong, aja mejang Bagong. Aku iki duka tok wejang. Nggih ladalah, ora ladalah iki serius. Truk, ngati-ati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Truk? Sapa ya Gong kuwi ketoke kok kaya nek pasuryane kok Kartomarma. Udu Kartomarma kuwi brengose ora kaya ngono kuwi. Wis Citraksi, Citraksi dengkulmu. Udu Citraksi kuwi. Weh, domongi kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu to? Udu. Oh, berarti Tirtanata. Walah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho lho lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kuwi Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa kowe, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah, Jetayu. Surtayu. Surtayu, tak ngerti to? Urung. Anyaran iki. Heeh. Wis ra masalah, ra tau tepunge kon molo tak polone. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa, sing tak wedeni apamu? Tiban tangane Surtayu, pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Tiban tangane Petruk, ambyar. Maju, Truk. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petruk ora gelem masrahke bongkoan marang para Sata Kurawa iki marganing patimu. Mang maju mriki Ndara Surtayu, nek ajeng kewirangan mungsuh Panakawan Petruk. Tekane ra tekan kok jaya. Mati. Oh. Biar bojo minggat. Ora. Bang. Nah. Bun ya, Le. Yo. Eh. Ya. Mati ya. Ah. Reng. Reng. Piye? Warna ndi kowe? Lho, perang piye ta? Kowe ora usah ya, Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah modar. Kowe aja ngempukke. Apa jenenge? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta kowe? Aku turu iki mau nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Kartomarma. Ora peduli Kartomarma, Karto kuat, Karto bejo. Kowe karo Bagong ngaso. Ah tandangane to. Kowe nengke wae, nengke wae. Wis apa-apa wis. Wis, cah, pengen modar ngono kuwi. Aja ngece karo aku. Kowe ora ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 25 taun. Neng kene nonton tandange kakangmu. Lho, Nawa Gareng barang melu. Lho, rombongane. Pasukan paguyuban pekumpulan. Petro adhiku, Bagong adhiku, masa aku ora entuk melu? Yo, yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh. Kowe iso ngrangket Nala Gareng sasat iso njara langit. Iki merganing patimu pangkal tayoni. Biar. Waduh. Ceket-ceket wadiake murite Wong Faihung. Wong Faihung lho. Hah? Wong Faihung iki sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak, wah, gilani ora. Piye, glereng ta? Hajake. Arep ndi? Ngaso. Pundakku kecethet e. Oh. Pundake kecethet. Mulane kok ceniningan. Wah, iki jan rame. Heeh. Aku wis ngalahke siji, Gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagi aku saiki, bagiamu. Sing maju lho apa? Embuh, ora ngerti sing penting pethuke. Oke, siap. Minggir trajang iki lho. Satama. Iya, dasar Purnyata. Anake Begawan Durna. Iya. Kowe barang melu maju. Aku abdining Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe. Ayo tak bondo tahan wak kerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku iso sasat iso njara langit. Kene marganing patimu. Piye? Kene marganing patimu. Ayo, panggal tayone legane atiku. Perang nganggo iki kowe aku. Ayo kene. Iki sandangan pencak silat. Jupak dadamu ora gogrok atimu aja diundang Bagong regane. Bondo apa ora kowe? Dan aku kena terus saiki. Mati. Jeneng aku njaluk bodar cara apa? Aja meneng wae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning Satama ora bakal tak tinggal loncat. Apa dikarep wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng wae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng. Wah piye kowe? Mendono wae matane. Kowe malsa kowe. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo aku urung menang kok wis arep lunga. Tru, esmu ora dombe lho. Ora. Ayo Sambato. Sambato, malsa. Aja meneng wae. Cubrok, cubrok, cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok aheh-aheh kaya swara jaran. Anggepmu aku ki apa? Anggepmu kowe ngece karo Satama. Kowe ngina karo Satama. Cubrok, cubrok, cubrok. Turun, turun. Aja meneng wae. Aja meneng wae kowe. Kowe ora nyepelekke Satama. Aku ki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang aja mentuk tinggal guyang-guyu. Tuprok, tuprok, tuprok. Ora tuprak, tuprok. Aku ki anak pendhita. Aku satriya, aja tok sepelekke. Anggepmu apa? Tuprok, tuprok. Iki ngapa iki? Satriya maju perang mundur, ora babak kulite kok nangis. Sakit manah kula, Man. Adi kula lara. Lara perkara apa? Kula mungsuh Bagong. Piyambake wis nyandang mingkari nganggo kathok training. Ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik. Sajake ketok nek wani kali kula, kula jotosi nggen rai, kula jotosi nggen dodo. Kula ken males niku mboten males, cengengas-cengenges niku. Kula antemi kaya ora ngrasake, kula jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis? Ngenten iki Man, kula antem niku dheweke malah ngenten iki, mandeng mripat kula karo ngenten iki. Kali sikile tuprok-tuprok, terus cangkeme ngenten iki Man. Niku kula rasake kok teng ati kula lara banget. Lara banget rasane Man. Alah, Satama, Satama. Ditabah-tabahke ya, Nger. Dipun tabah-tabahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu, wong Bagong ki ya tuwa tenan. Inggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Sampeyan pun sembrono. Ibu kula niku widodari. Heeh, ning keleke papat. Lho, keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti, merga Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi merga dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampeyan pun sembrono lho. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Heeh, ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa, Man? Wedomongi kok ora gugu. Wah, ya sak ngisoring dlamakan pakartine Kanjeng Rama. Pendhita kundang menyor-menyor kok ming trima ngrabeni jaran nganti anak-anak kula nggih, Man. Lah iya. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sama niku sembrono ana wong kok pacuan kuda ora. Sakit manah kula. Man, apa? Napa riyen niku dereng enten wong napa? Ya wis ana, karang bapakmu iki nglidik e. Mula ta aku ndek wedhus tak kandhangke terus. Engko ndak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan niku ngoyo wara senane. Omong kok sak penake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan niku wonten apa bocah? Sampeyan niku wonten apa bocah? Ngerti Satama niku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsuh sampeyan niku. Keparat manusane jajalanan. Bagong. Kowe aja ngece karo anakku lanang Satama. Ayo, nek pancen ponokawan kabeh padha wani karo Begawan Durna. Ungano dadamu. Kene, maju legane ngatiku glandang cundha manik ora njeblok metu aja tuntang Begawan Durna. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Ah, senengane ngece karo aku ora. Petruk kancong bolong Bagong penyakit ku arepe dhewe. Ngono-ngono ya kena ning aja ngono, aja nganti mirang-mirang karo Begawan Durna. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Curang, curang. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukapita. Penyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan? Mboten, kula mung gagas kok dodong niku lho. Alah ponokawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Cuprok-cuprok tu, cuprok-cuprok tu. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggon tu. Kurang sithik ya, kurang sithik. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. Strayoli binatang. Nyakit ana ning jajalanan. Oh, sengkuni kaya entuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Begawan Durna. Gumun ae. Ing atase ponokawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Begawan Durna. Iya. Rat perot. Sengkuni perot. Mangriyin. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan niku ora nyelangkrak sak nduring tenggak. Perot yo men, bane sampeyan pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, nek ora cangkem ora perot. Nek ora bedet. Perot, bedet. Perot, bedet. Rat, det, rat, det. Perot, bedet. Petro. Ayo mrene. Ketiban bedet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane atiku. Oh, Tugu karepe dhewe dewate. Pripun? Kula wonten napa mboten? Dur, nun. Rene le. Mungsuh Panakawan nek nganti kalah isin wirang bebareng kowe panenggak Kurawa. Wah. Mang semingkir, Pak. Lho trajange wala karo rangkete mboko siji. Wong kendir ana wong joget kok sikil duncal-uncalke sakarepmu. Joget ki bebas kok, Mas. Ayo sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Nglabrak kula? Ya. Ora gelem tak bondo tak wak krincung sikil wak tugel gulumu babar pisan. Kowe lampuh tenan. Sampean iso nugel gulune Petruk sasat iso njero langit. Ayo sing dadi nyatane. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho sampean ajeng napa? Nugel gulumu. Nyo. Penak ta kula? Ora usah dadak kokean. Halo apa? Halo apa? Antil pisan gletak malah sampean kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng peperangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Nyo. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep po? Nyo. Saka mburi kena bebas. Ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tuthuki nganggo napa-napa kena. Nggo. Lho ngenten iki wong perang niku bacut kendel wani mati. Nyo. Lho mbangane halo halo. Guajul pisan prata luntune apa ora isin? Heeh, ha iso. Ayo ya, aku ya kendel nek mengkon kendel kaya kowe. Wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nyo, ayo. Oh. Wedi marep mungkur ora masalah nyo, ayo. Kuwi ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki nyo. Lho mburi wae piye nyo. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel nyo, ayo. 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 Kaya kula nyo, iya nyo. Wani wae isih. Ayo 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 arep ngopo. Mburi wae piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Ah isih. Santai. Oh itu. Bres ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokean gerak, ora rasa kokean obah, gamelane men leren. Kula karo sampean gelut atos-atosan. Oke. Iya, wah, Dursasana kok oke modern kok. Sampean sih napa kula sih? Manut. Yo. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kula sampean iso mecah sirah kula. Heh. Ping pira? Manut sampean. Pindho, pindho ya pindho. Ya. Ning gentenan lho. Iya, ya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok mutak matek. Yo gawe wis. Wah, pecah sirahmu. Nggo. Ujar kowe. Lho mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten nyo, ping pindho sisan. Weduan. Ora ngrasake apa-apa apa piye, Truk? Mboten. Wah, gleleng tenan. Yo, yo ping pindho sisan. Selak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya. Pecah sirahmu. Ayo wis. Nah, ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti gletak. Mesti gletak. Riki. Nanti lho gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi. Lho janjine gentenan kok. Ayo kene. Ayo. Siap, siap. Ngati-ati, winginane tak nggo ngantem ndas wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Kowe iki ngedeg-degi ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa terus bet kok kowe nganggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis rasa omong nggih pun. Ya ya. Haup. Haup. Ku tak kampleng lho kowe. Kene iki wis ngampet ambegane, guys yo. Hai. Ha. Wila rapopo, rapopo Pangeran Pati emang karo batur. Yo pindho. Lho, lho mau aku pindho kok. Janjine pindho-pindho. Oh iya, ya. Ayo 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 ayo. Siap, siap. Ngati-ati ya. Halo babu, halo babu. Ayo. Wih ampuh, ampuh piye merinding awake. Yo gentenan. Yo, ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Ha iya. Nah, pisan kasuduan bocah iki ndase saka apa ya? Ora apa. Ya, iki ra dijambak kene iki. Aku ki Pangeran Pati dijambak batur. Perang iki ora ana Pangeran Pati ora ana batur kok. Derajate padha nang perang. Oke wis. Ayo. Ngati-ati. Ha ha ha, ora mbok endi wonge. Iki, iki. Iki kok ya ana Petruk. Kene ya ana Petruk, kene ana Petruk. Niku sampean buyer. Woi. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho lagi to. Iya. Sak kuat-kuatmu le to to to. Yo. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Dar. Kok ruru nggo apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dir. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi? Yo, wadah aku mung turu delok, Truk. Ora apa-apa, ora masalah. Sing dadi gentenane. Wo. Wo, wae ayo. Golek. Ora setan ora. Ana makne cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk, kowe aja ngleleng macakmu gembelo siramu tak kandhake Raden Werkudara Raden Janaka. Bapakku inggih. Wah, yo gene mlayu-mlayu. Kurawa bubar mawut mboten nganten-kantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kalian Bagong. Anggenipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis punika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya Binangun. Petruk Nala Gareng Bagong, aku ingkang merpeti karo kowe. arep wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Ora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus ngene wae. Ya diwaneni ya. Ya kono. Kono nek arep wani kono. Kowe kuwi lho, aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani, gareng kuwi sing murite wong Faihung. Pai mlenyek nek iki ora Faihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Faihung modar tenan. Mulih wae ning negara Ngamarta matur kakane Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae reng." Ha ngopo? Aku deglok e. Aku wis tekan adoh kowe isih ketingling-ketingling. Kowe di anu goleke ojek ya Grab. Grab-grab ora ndedit kok nganggo Grab barang. Lah kok ki ngomong ayo mlayu kok. Ya mlayu saiki dina iki. Ya le yo ayo. Apa e? Mengo. Wis cekel Satpol PP. Modiar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyayi Ngastina. Pengayomane Piyayi Ngastina Ndara Baladewa. Petruk. Kowe sing kae iki negara Ngastina. Ya ora? Taman ana Kyai Nenggala nyus. Modiar. Bagong maju loloi Nenggala cangkeme nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cekot kira tak nei pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Lah karanganku, karangan iki bakale mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Nyuwun ngapunten, Ndara. Petruk, Nun. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Ngopo kowe mlayu-mlayu? Kowe iki nek kono omong pisan ki sing cetha le nampa. Nek ping pindho iki wis getak. Oh, mane ngopo mlayu-mlayu? Ha kuwi tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak nun. Kono seru, ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Bres, gong. Aku mburi wae ah. Kowe sing arep, kowe sing arep. Oh, aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah tandane. Sing dadi juru wicara sapa? Hah? Ayo, ayo kowe. Nggih, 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 kula pundhang, kula pundhang. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka ngendi kowe? Hah? Saka ngendi? Gong, kowe iki kok anun-anun. Saka ngendi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus bapak. Ya. Ken nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus teng mriko kula geger. Lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang ngarep wae, nang ngarep ndasmu kowe. Nek ngetoke Nenggala modar aku. Kowe mung kari mbombong wae. Santai, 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 santai jengkol anu diutus bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ya, terus geger. Geger karo sapa? Geger karo Kurawa, gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya. Alah. Anu nggih. Nggih. Terus menang sapa? Menang sapa, Truk? Aku menang ora? Menang kula kali Petruk kali Gareng, Kurawa bubar. Ora gleleng to. Wedia. Wah, lah elok temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyayi-piyayi. Ha ngene iku, kula niku ora ming piyayi tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Ah, terus terakhir niki wau sing maju piyayi loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Patih Sengkuni. Lah terus kowe? Mlayu. Kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Ngopo? Kacamata. Pancanaka, Pancanaka. Nang tangane modot 3 meter, cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe bali, terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabe? Sebabe ketemu sampean, sampean mesti belani Kurawa. Sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok embuh? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku, bingung wedi. Aku kepoyo ya, Tru. Wis lho ditakut. Diampet sik, diampet sik. Mulane kok wis kuwi kok wis teles sithik. Heeh. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepoyo ya padake. Ha iya. Sing kandha aku mbelani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampean niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Gong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendak dina srawung karo Prasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok anggep mendak dina aku srawung karo Prasata Kurawa, terus aku melu-melu karo Kurawa watak aku ora budi candala. Ngerti? Nggih, nggih. Nggih. Ngerti, Gong? Ora, meneng wae to anggere nggih. Kok ora kecepetan ya omong. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus lho, nek pancen Werkudara Janaka arep tegel karo kowe, aku sing ora trima. Ora trima maksude? Yen perlu kowe tak labuhi. Kowe tak belani. Ha iki. Tos. Oh iya, iya. Eh, eh. Aku nang kono aku arep tos malah kleru ndasmu. Iki aku lho sing marai. Iya, iya. Estu tenan. Lahir batin, lahir batin. Ngono nek nganti Werkudara Janaka iki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Iya. Kula sinuwun. Rasa. Aku sing dipercaya. Iki gleleng aku arep bandel. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora kowe. Alugara. Iki aku maju nggawa Alugara. Ndara Werkudara Ndara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk cuk cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh, Gong. Ana sing diuripke. Heeh, nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu cobi kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih, menggo medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, Alugara balik ke aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batos. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong kuwi kulino ngapusi. Oh, iya. Ning sak gedhangan iki kula mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi paring boga rasane murah kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, Ibu Pertiwi kok hubungane karo gubuk asmara. No tampan ono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, Alugara balekno karo aku. Adhiku lanang loro tak ajari kanggo Alugara. Siap. Ing titi pranimang anak anung parijata. Mbak lumembak lamun mambeng lir ombak ing segara angrok. Oh. Niki napa? Iya. Kok kaya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi Alugara. Ora percaya njajal bathukno, bathukmu templekno iki. Niki napa? Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak guroni kowe. Eh aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tengen sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan tengen sing ndi, Gong? Ki. Nggih, kleru ta. Tangan tengen. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abah iki goblok kok ora rasa cerewet to. Butuhe iki tak gawa ora rasa ngeyel to. Iya. Nyembah ping 3. Iya, nek ora nyembah ku ndak kowe gegeblak kualat. Oh nggih. Slamet Mbah Alu. 1 2 3. Lho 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 lho. 3 wae. Iki mau ping pira, Truk? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono kuwi. Ora iso hitungan. Aku sing ngitungi. 1 2 3. Wis cukup, tangan tengen candhake kuwi kok. Piye? Madhep rono. Nah, digawa tangan loro, mundak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar ndasmu kowe. Ah, gene wedi. Gene wedi ro pusakane dhewe. Iki pancen cah edan ora. Aku mung njajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkul mlocot kuwi. Kuwi nek nganti tekir kowe dadaku aku mati tenan. Ha ya ora mungkin ya. Minggir, minggir. Ya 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 ya. Ya ya ya. Minggir ah, cuplok matamu. Iki cah gleleng iki. Among Suramrata Jawrana. Ora ngerti kancane iki Nata Mandura Prabu Baladewa tipan Alukara. Sing ngakon kuwi dadi Nata Mandura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gah aku gah. Wegah aku. Nggih. Ora ora dadi aku. Nggih. Ha piye wagu e? Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakaremu ning omongane tok. Nggih. Oh iya. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecam kae mrija. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis to? Iya. Kaya jawane kuwi ngono bagone lho. Kowe ana ana ketiban mungkin nang kono kelakon mati jeneng aku. Adikku di, adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, pancen bener ngono. Mboten kinten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugoro satemah wujud Bagong. Adikku dipancen bener mengkono. Apa to sababe yen aku saet wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten Koko Prabu. Lah ngopo? Nek nganti Panakawan kowe wani genjak sikara karo Panakawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petra karo Gareng karo Bagong. Dimong wis semono, wis kuncung nganti gelung, wis jabang nganti craprang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngilang-ngilangke lelabuhane Nala Gareng Petra karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petra Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo tandang ana Kyai Alukara Jaya. Anus maning jajalan sutaning bawon iblis. Ora ngerti nek iki pancal maning Nata Mandura Prabu anu cinta. Apa ora kowe Ndara Janaka wedi to karo aku. Anggepmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek isih gawe dolanan aku tak ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan kok ya klithah-klithih to ya. Ratu kok dadak mluka mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok, ha to? Kowe ngaku nek aku kena syuting Kyai Alugoro dadi Bagong ngono to? Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka kok percaya? Wong tak apusi kaya ngono kok percaya. Werkudara dundurke. Siap. Dundurke apik, Werkudara dundurke. Siap, mangkat. Nggih. Kadang Kakang ora sah. Ketonto terus ya aku. Ndara Werkudara amuk Suramrata Jayamrataya kinenggara. Kadangipun Kakang Werkudara mumerga gara-garanipun Kakang bakal mbelani Petruk Gareng Bagong nganti pun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong. Anu nding kula Bagong. Dikira aku ora ngerti. Setan ora. Bagong. Nah. Nggawa Alugoro arep nggo apa? Nggo mateni sampean. Wah. Wong dodol sapi ora. Wah weh wah weh. Kowe tegel karo aku. Sampean ya tegel karo kula. Endi dasare aku tegel karo kowe? Sampean nglabuhi kula wong ngoyak kang kula loro, ngoyak kula. Ha ta? Nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampean wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, ora wae. Ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omong aku sing sirna Markalayu. Kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Ah, pateni pisan. Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, Janaka tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta dewa sirnake. Wah, edan ora edan jajal apa piye? Wah, modar kowe. Aja iso rekane aduh. Mengsak aku kok ngoyak Werkudara. Dheke 3 jangka aku 25 jangka. Kene. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Kurawa, Kurawa ora usah nggawa Nenggala kowe iki menang, ora usah nggawa Alugoro kowe menang. Kene balik iki. Nya. Lho. Lah ya kene, lah ya nya. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora ora. Nyo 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 nyo. Eh Bagong ora sembrono. Nyo. Eh Bagong. Aku wegah aku. Aku wegah. Truk. Rene yo. Balekke, Gong. Ha sing duwe dhewe wedi kok. Wedi piye? Lah percaya ta kowe. Nyo tampanono sinuwun matur sembah nuwun tanpa. Iya iya iya. Eh. Bagong ora sembrono. Nyo tampanono. Nyo tampanono. Eh sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik ah mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujek ora. Ah diwalik. Nah, nah, nah ngono kuwi lho. Lho lho. Ogah aku. Aku ketoke kaya eman-eman e, Truk. Arep tok nggo ngopo eman-eman iki? Enggak. Gong, gong. Eh. Agene ora apa-apa. Iki sembrono kuwi pancen wong dugal warisan pusaka kok dithuthuke nggon bathuk. Alugoro ki nek nyimpen dadak di ngono-ngonoke. Kaya nggon aku nek nyimpen ya tak ngono-ngono. Oh. Engko mapan dhewe. Mapan dhewe dengkulmu mlocot ora. Petro, nun. Rene kowe tak jak rembukan. Kowe sing nalar. Nggih. Aku mundur. Oh nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk. Nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya dewa Buddha kang mapan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane dening para Sata Kurawa. Oh lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah arep dijangka patine to, Gong. Wah, edane. Nek ngerti kaya ngono. Kurawa tak ajar kabeh ya, Truk. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Skandra Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kowe tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek? Iya. Niki napa mboten ngrepoti? Ngrepoti piye? Mergo niki kula mandheg teng ora-ora mba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan nek ngenteni suwe. Iya nek kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ora ratu ki entuk gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu ngono. Iso nembang po? Iso wae. Menthok-menthok tak kandhani, Dok. Menthok-menthok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nengga, mang tengga niku bar gara-gara sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Ngastina. Ya, tak tunggu saka kadohan Petro. Nggih, ngestake. Reng, apa? Ayo mulih. Ya. Nggih. Sesuk meneh dipitung yen to lelakon aja nganti ngawu gawar ngawur. Nuruti karo karep nanging tanpa pitung kuwi ora prayoga. Ya. Nggone Syah dininggal praja malah dadi sarana tumurun ing kanugrahan tumrapun Kakang apa dening Kakang Semar. Wah, malah entuk wayu iya. Wahyu katentreman pilirang dadi loro. Pun Kakang minangka dadi suwing para Pandhawa, apa dening Kakang Semar minangka dadi pamomong. Loro-lorone ora bakal bisa dipisahake. Dene Pandhawa ing minangka dadi utusane ngadil ingkang bakal ambabar katentreman ing jagat sawigung Yayi. Ya, Kresna kakangku.